wani gading sapanggih ing wasana lumantar gedhe-gedhing Jawi saking para kanca sekar kinasih campur sari kepareng nderek lelipur parisuka. Yo
kebahagiaane dina iki nganti alon-alon yo. Iki saking kebahagiaane dina iki. Saking bahagiane mergone apa? Mergo kepareng nderekke para kanca Sekar Kinasih Campursari. Ngaten. Heeh. Menika tesih celantung adicaranipun. Nggih. Oh, Menika nggih. tesih celantung sitaning adicara. Mekaten. Nggih. Iki diaturke Sinom Nyamat. Nggih. Urut ayo Lis. Oh iya. Bacotke. Monggo Mbak Lil. Diurutke sing saka nom dhewe sih. Saka nom dhewe. Nom dhewe. Ki penyanyi iki saka laladan Pengging. Iya. Cuwili. Iki saka pengging bar kungkum. Bar kungkum saka Pengging. Sing cilik apane Lis? Itepe. Oh Itepe lah iya. Iya. Pur Dalah. dibacotke. Injih Kang Mas. Ayo Bu. Iki Menika tesih nrantun apa to Kang Mas? tesih Kok cerantu dereng badhe pun wiwiti? mantene dereng kepareng rawuh. Oh, Nggih. ngaten. Nggih, monggo Mbak Bud. Ampun dibut lho. Lah terus piye? Abut. Pati. Kok niku Lah, kenapa? Dadak ngono. Cengkoke. Oh ya iya. Cengkok menika cengkok wanita ingkang tesih perawan kados pekaten Kang Mas. Oh ngono, isih Nggih. perawan. Nggih. Perone nek awan. Oh alah, iya iya. Kupinge ya yang perawan. Perawan tenan kok yo. Irunge yang perawan. Yoga-yoga ini nek sajene komplit rumah sakule jan kompak. Sekar Kinasih menika para yaganipun tesih timur sedanten. Lha nggih menika dereng wonten ingkang kagungan garwa menika. Nggih, menika. Duda sedaya. Joko. Oh Joko lah nggih. Nggih. Menika. Tur niki remen duit sedaya. Nggih, niki Nggih. kanca-kanca Sekar Kinasih niku nembe saya. Oh lah nggih. Bibar tanggapan saking luar negeri. Oh saking luar negeri. Nggih. Saking pundi menika? Saking niku lho, Irak. Oh saking Irak. Oh Lebanon. Ya, Nggih. ya modal lontok ya. Menika lek ngasta bayaranipun ngantos Nggih. motol-motol niku. Kabar sing tak tampa ki wingi bar tanggapan saka Jawa Timur. Nggih. Terus leres mulai do menika. mlaku nonton wedhus saka Jawa Timur kok. Mboten ditonton, digendong niku. Oh wedhusnya Nggih, digendong. harusnya digendong niki kali dibopong. Oh lah Sing iya. ngerti niku bopong wedhus. Wis. Alhamdulillah. Nak sing niki, sing napa, sing kendang, Heeh. niku mboten nonton wedhus, mboten gendong wedhus. Apa? Niku numpak. Oh numpak wedhus. Nggih. Wedhusnya sing ndi? Wedhusnya nek numpak penyanyi. Oh numpak penyanyi piye ta? Numpak mobil bareng penyanyi, Oh ngaten. numpak mobil bareng penyanyi. Apa wani to Bleng kowe? Wani to kowe? Kayak sakwene metu jenggote iki nakal. Lah iya. Oh lah iya. Lah iya. Cah menang-menang kok ndrawasi jebulane malah.
Lah iya, kowe iki besaran wingi ora sida ketut ngulon. Nek pengendange geni rada-rada nek tukang bass karo tukang gitar kae. Kuwi ngati-ati setange dawa. Lah ngopo? Kuwi gak ngono setange dawane ra umum wae mulo nek cerak karo penyanyi sok ngati-ati. Iya, nek ngantek kesogok nyocok-nyocok lah ya malah cilaka. Kesogok setange gitar kuwi nek sakmono dawane lah ya. Oper Oper. menika sing tuwa dhewe. Titin. Anu, kowe tak bagi Oper mlumpat. sing bagian nafsu-nafsu nduk kene. Nah, soalnya niki nggih pancen Jane seming. remenane nggih niku. Heeh, kowe sing bagian nafsu-nafsu. Jono. Arep mangkat rene kok kancane ling ngenteni nganti jindengen jebulane malah nyempat-nyempatke wektu ta kowe iki. Iya. Apa, Pak? Ngopo? Ngumbahi. Nyempet ke sarapan. Sarapan. Ayo, Tin. Kula tulir kepetak bodene casasan carike kalan aja ditiru mundak ra prayoga tekane kabel ijo rencane sing duwe loro nanging dudu bojo Jur apa? tegane kabel ijo bejane sing duwe loro nanging dudu bojo Apa kuwi? ya tangga teparo kanca ngono kuwi Oh, akeh. lah akeh Iya. ngono dadi ya Ora gor loro. ora gor loro pirang-pirang ya kena Telaske Pak Parno. Banjir. Ama Ae, ae. Yuk. Ea, ea. Iji hatur puning para tamu ing samangke pilih sedaya sampun satata ing kati keparenga prayaga ingkang minangka pangarsaning pawiwahan keparenga paring sasmita dhateng pambiwara ing samangke kepareng badhe laju ning tata upacara sepisan malih pilih
sedaya para pangombyong miwah risang pinanganten saripit sampun samekta wonten sangajenging pandapi keparenga priyagung ingkang minangka pangarsaning pawiwahan kepareng paring sasmita dhateng pambiwara kepareng badhe lumadi tata upacara.